Tatin mumbul apa? Ora. Ngopleknya oke banget. Gak mumbul-mumbul. Loh, ih weh. Hah? Dadi aja dumeh Bathara Guru ki dewaning para dewa, terus ora ana sing maneni, terus ngendhak gunaning jalma. Sapa-sapa kudu manut Bathara Guru, sapa-sapa kudu manut Bathara Guru. Apa Bathara Guru tidak boleh salah? Hah? Meng dijaluki Dewa Ndaru karo Jaya Ndaru, meng tanggo syarat. Lah kok Semar kon nyembah karo Bathara Guru anggape apa? Semari bapakku, Jo. Semari wong tuaku. Nek ana menungsa sing arep ngendhak derajate bapakku, aku ora ikhlas. Aku ngewangi wong tuaku. Lho, malah wani karo aku. Aja kok kowe. Kowe iki anake Bathara Guru to? Iya. Anak nomor papat to? Iya. Kowe kok ngerti? Menurut buku. Ngono kuwi nek sejarah aku ora ngerti wong lahirmu iki, aku ora ngerti bidane sapa kok. Hah? Aja kok kowe bapakmu ki nek salah kudu tak benerke. Aku bapak kok nyembah, kok kon basa, kok kon tata krama, ora mungkin. Ora iso. Bapak ki tuwa bapak mangane Bathara Guru. Bathara Guru sing kudune basa karo bapak. Menggone unggah-ungguh ki Bathara Guru sing kudune nyembah karo bapak. Bapak wis gelem dadi titah, gelem dadi wong cilik, gelem dadi pamomong, ninggal kamukten kadewatan. Dipasrahke Bathara Guru kok wis dadi wong cilik, dadi pamomong, kok isih kon nyembah karo Bathara Guru. Model apa kowe? Ayo ge omong-omongan. Piye meneng wae iki? Stay. Kuwi omong jan mentes. Bathara Indra nganti meneng wae. Meneng wae nek terus ngampleng ciloko iki. Lu ngomong ning ora ge plek-plek malah ora apa-apa nek meneng wae terus dies ngono. Aku ora siap, Petro. Ono aku kok. Lho, terus ngopo? Lah aku ya lunga. Damu mripat. Lah ngopo? Aku tekan kene kon bondo karo kowe. Kuwi apa bener Pak Kartine? Hah? Salah apa aku? Luput apa aku? Aku nyolong apa? Aku nglarani sapa? Kardi bondo kaya penjahat. Cacing tak kepidak menungso ngolek butuh males, Ndra. Bagong ki menungso. Duwe perasaan. Anak kowe areng nglarani karo aku nek iso bongo. Wani harus tak wedeni awakmu. Ora minggat kene markaning patimu. Tiban nangane Petro. Sik. Sing nantang ki kowe. Kowe jare mau ngewangi. Ngewangi ning kowe sikik wong jenenge wangi iki sing kawogan temandang. Sik nek ra iso lagi tak ewangi. Kowe ning perang sik engko nek kira kalah aku maju. Ora ngono tembunge. Ya bareng saka tantangan mau. Saka sing endi? Saka sing kata-katane kowe muni lho wani haraku. Tak dene ngono. Gak seneng ndak ra gayeng. Wani haraku. Sing tak dari matamu. Apa apamu? Ki merkaring pati wong pangal tayane. Iki merkare. Blok gegeku kesak tulito. Lit. Mel. Ora liwat pangestu lan tanpa nono, kula pun dinggo jimat paripe mbayana ning kasantosan. Dipun sekecaken lenggahipun pukulun. Iya, Petro kaya wis ora kurang prayoga prapta ulunono ing padukuaning Bagong. Bathara Guru, pukulun. Hah? Pukulun. Ora pukulan. Mukul raimu iki apa piye? Pukulan wong antrang sembah mabekti kula konjuk pukulun. Iya Bagong ulun tampa. Pangestu ulun kebat kita tampani. Bagong pukulun sanes kita. Iya nanging ulun nyebut kita ya nganggo sebutan kita. Kita piye maksudnya? Kula ngaturaken bekti kula konjuk. Iya wis ulun tampa. Pangestu ulun kita tampani. Oh, ditampani bareng-bareng. Kita. Wah, ya wis sak goblok. Kita iki kowe. Aku kita. Heeh. Nek aku iki ulun.
sing positif aku ki ulun apa kita? Kok kowe muni kita ki kowe ulun ni aku ki ulun apa kita? Ulun lamun nyebut kita kuwi kita. Ngono, kuwi modhi ora kowe. Iki suwe lho engko tenan. Nek ora paham angel iki, ulun nyebut pribadi ulun kuwi ulun. Oh, ngoten. Yo. Dadi lamun ulun nyebut kowe kita. Kula niku kita. Iya. Lamun aku ulun. Oh, nggih, pukulan kula tampi wonten asta kita. Nering sambi kalau bekti kula kunjung wonten ngatenipun paduka ulun nggih pukulan. Petro wonten dawuh. Piye Petro cemplunge kawah condo di muka mawon. Sapa sing cemplunge kawah? Kowe kuwi. Yo, dadak nganggo klambi renang ora. Padahal kowe yang gonku kuwi kawah condo di muka papan neraka lho, Gong. Weh, ya aja. Aku udah mati kok. Bagong pangestu lan tampanana. Kebat kula tampani. Nering sambi kono dipun sekecapen anggen jengan dua lenggah. Pukulan? Iya ya Bagong, kaya wis ora kurang kepenak. Mekaten nggih. Apa to sababe dene ulun karawuhake ana ing padukuhan papan dunung kita Bagong? Wekdal sak cemahipun kula aturaken dateng Kakang Semar, Bapak Semar. Mir? Wis gak omong, Mir. Kowe mundura, siap. Aku tak omong karo Bathara Guru, kowe ora usah dadak melu-melu omong, mengko ndak malah Bathara Guru kagol atine ora maringake apa sing mbok suwun. Nggih, Pak. Guru wonten dawuh Kakang. Sing gedhe pangapuramu yen to aku ngrawuhke kowe ya. Ya senajan aku kuwi tata lair utawa batin, aku dulurmu tuwa. Ning aku ora duwe wenang rawuhake dewaning para dewa. Jering keng mangreh para Jawata kuwi adiku Manikmaya. Mboten dados menapa Kakang Semar. Menawi jeneng ngandika Kakang betah kelawan ingkang rayi, kula tartemtu namung sumadiya ndherek. Dateng ngersa paduka Kakang Badranaya. Iya, matur nuwun, matur nuwun. Ha iki ngene. Rawuhmu ning omahe Bagong lan aku saiki mapan ana ing kene iki. Jane aku rak ping nampa penangisi anakku lanang Bagong to. Lho. Nampi penangisipun Bagong sababipun menapa? Bagong kuwi duwe gegayuhan. Ya kuwi bakal mbangun papan ana ing kene iki dadi papan sarana nggone para kawula bisa makarya lan entuk pangupa buku. Ning jarene Bagong kuwi ngimpi, impene Bagong supaya rancak nggone padha mbangun iki mengko kudu nganggo srana ora ketang sithik ya kuwi kayu Dewa Ndaru lan kayu Jaya Ndaru. Mongko mapane neng kayangan. Hah. Mula tumuli aku ditangisi dening anakku lanang Bagong, gandeng aku kuwi disebut Kakangmu Bathara Guru, aku sang Hyang Ismaya. Mesthi wae aku iso ngrawuhake marang Manikmaya. Tumuli aku ngrawuhke marang adiku Manikmaya ning pengapus kene ingkang wigati. Mbok ana mulunging atimu karo anakku Bagong. Mari ngono, ora ketang sithik ya kuwi wujuding kayu Dewa Ndaru lan kayu Jaya Ndaru. Men supaya Bagong gone mbangun papan iki mengko rancak ning sambikala nganti tekaning paripurna. Yen kowe njaluk ijol ijole apa, yen kowe njaluk liru-lirune apa mara gage, kowe matura karo aku. Yang jeneng aku wong tuwa kuwi ora tetep bungan anak polah bapak kudu kepradah. Nek anakku wis polah, bapakne ora pradah, ndak dikira aku muspro le anak-anak. Ing ngatasé anakku nangis kok aku wong tuwa meneng bae. Ing ngatasé anakku njaluk kok aku mung mangku tangan. Ora nuruti karo karepe anak, engko ndak dikira aku seneng anak-anak ning ora iso nuruti karepe anak. Mekaten Kakang. Iya. Menawi kula mekaten, menapa sampun paduka ngendikaken kula sampun nampi. Syukur, syukur. Lah terus wangsulamu piye? Mun sami selaminipun kula menika dados dewaning para dewa sinembah para Jawata para kawula
Estu ning manah kula menika tasih gadah raos gelo, Kakang. Lah ngopo? Lah aku mbiyen tok singkir-singkirke supaya lunga saka kayangan mbok wadul karo Kanjeng Rama Pukulun Sang Hyang Tunggal. Nalika aku padha gojek karo Kakang, Tejomaya tok kandhake nek padha regejegan. Mung kepengin rebut dadi dewaning para dewa wekasan aku didukani. Terus dikon muntal pagering gunung sih kulon lan pagering gunung sih wetan. Dumunung rusak ragaku kaya ngene terus didungke saka kayangan. Lah kowe wis menang bone nyingkirke karo kadang-kadang mudulur-dulurmu kabeh tumuli kuwi dadi dewaning para dewa. Kuwi sing tok gayuh wis kasembadan. Mula aku tulungana, aku sing wis trima urip ana ing jagat iki gage tulungana srana kowe nuwuni karo anakku. Babakan perkawis menika estunipun boten dados petangan kula. Lah terus namung kemawon salaminipun kula winisuda dados diwaning para dewa, nuwun mangapunten. Kakang Semar, tasih wonten kagol kogeling manah kula, pendak-pendak kula lenggah wonten ing Sela Kandha Waru Binangun. Wonten ing Bali Martya Kundha Manik aglar sanggening para Jawata, para widodara widodari samya manembah dhateng Manikmaya inggih ingkang rayi. Sedaya para kawula mboten wonten ingkang wantun merengkang kaliyan pranatanipun Bathara Guru. Sedaya para titah ing mapan wonten ing jagat mboten wonten ingkang wantun merengkang dhateng dhawuh parentahipun Manikmaya. Namung kemawon wonten setunggal titah wonten ing jagat ingkang dumugi sak mangke mboten purun nyembah, mboten purun tata krama kaliyan Bathara Guru. Sapa kuwi? Lah kok dadi menungso kok nekate ora jamak, wani ngranyak ora tata krama, wani ngranyak ora nganggo-nganggo karo Bathara Guru, apa ora wedi karo Sating Manikmaya? Kakang Semar, Bagong badhe kula paringi kajeng diwundaru tuwin Jayandaru menawi titah setunggal menika purun nembah kalian kula saha purun ginakaken tata krama mawi basa mboten muka kados ingkang sampun dipun tindakaken. Kosek kowe jane sapa ta kowe? Sapa menungso kok nekate kaya ngono? Mboten sanes kejamin amung Kakang Semar pribadi, Kakang Semar piyambak. Monggo kula aturi nalika dhateng kawontenan panjenengan. Kula menika diwaning para dewa, nadyan panjenengan menika kadang kula mesthinipun kedah ngagungaken asmanipun Jawata, ngagungaken asmanipun ingkang rayi. Dipun pirsani kawula semanten kathahipun teko Kakang Semar mboten ngatonaken anggen jengandika ngajeni dhateng diwaning para dewa. Panjenengan mboten purun nyembah kaliyan Bathara Guru, panjenengan mboten purun ginakaken tata krama. Menawi Kakang Semar kersa nyembah kaliyan Bathara Guru, kersa ginakaken tata krama kaliyan pun Bathara Guru, kula badhe maringi kajeng Dewa Ndaru tuwin Jaya Ndaru kelawan pono kawan Bagong Kakang Semar. Rasa ojo syaratnya gampang ora pak, nek dipikir tata lahir pancen gampang, ning batin ning ati ngerusak kuwi pak. Kok iso ngono? Wis ora pak, aku mau nek panjang aku kelakon aku ngorbanke derajate wong tuwa. Aku mau nek panjang aku kasembadan ning aku kudu ngorbane karo harga dirine bapak. Aja wis ora nganggo kayu Dewa Ndaru, ora nganggo kayu Jaya Ndaru ora masalah. Ning bapak aja nyembah karo Bathara Guru, bapak aja basa. Bapake kakange Bathara Guru. Bagong, kowe iki dewange wong tuwa kok malah ngunek-unek karo bapak. Bapak sing goblok kok. Ngunekke bapakne goblok. Aku ngene iki ngabui karo kowe. Aku ora butuh tok labuhi. Nek bapakku kudu ngasorake derajate bapak. Nek ngono nggonmu mbangun papan iki mengko ora kelakon. Kelakon. Aja kuwatir. Carane piye? Wis rasa nembung Bathara Guru kok tak munggah nang kayangan tak colonge, Pak. Aku nek mengko nyolong kowe sregep aja kok nyolong kayu. Wingi nggawa komputer loro ora konangan aku. Panjang kowe wong edan. Gong, iki Bathara Guru lho, ora kaya ngono sak apane dhewe, Gong. Mun ndak malah
papan gunungmu pring apus ini dilebur karo Bathara Guru Cilaka. Dilebur kaya jenang. Kene iki nggone dilebur. Nuwun sewu Bathara Guru. Iya, Bagong kepiye? Kita arep ngopo? Kita arep matur karo ulun. Iya menah iki. Matur apa kita? Ngene. Ulun kudune ngerti. Semar iki kakang kita. Iya ya iki ya Tru. Wis biasa wae to iki omongane biasa wae malah. Kita-kita ulun kaya basa anu kae lho. Kalau kaya basa Banyumas kae rak beda. Ada nek basa Banyumas ki nek kowe iki nek aku iki Inyong. Nek kowe iki Rika. Ha, ngene. Rika. Wah. Malah dinggo. Ngene mawon Bungulun. Nek Bungulun nyuwun syarat srana bebana bapak kudu nyembah, kudu ndodok. Kudu tata krama karo sampean, aku sing ora entuk. Yen kita ora entuk, kita ora bakal entuk kayu Dewa Ndaru kalawan kayu Jaya Ndaru. Ora masalah. Ora masalah. Ora entuk Dewa Ndaru, ora entuk Jaya Ndaru, ora apa-apa. Nek nganti sampean kelangan telung wit. Aja salahke Bagong. Apa kita wani negur kayu Dewa Ndaru lan Jaya Ndaru kang mapan ana ing kayangan. Lho ngapa aku wedi? Amili perhutani we tak tegorok. Apa meneh meng milike dewa? Ah tak colong aku cah nekat Bagong wis to aku ndak dadi perkara. Iki nek ora dadake perkara ora tekan esuk, Mir. Cah kok ngeyel ora jamak-jamak ora. Wis kowe santai wae, kowe meneng. Kita arep ngopo? Kula mboten sarujuk, kula mboten matuk. Wani wan, wonten jawab. Siap-siap. Omong-omong mbokmu aku arep perang karo dewa. Nggih, Pak. Ngetaken dawa. Nyun pamit, Pak. Lho, tereng padha suaramu tereng. Mbok ra ora caturan ora. Nek sampeyan ajeng njaluk bapak supaya tata krama aku sing ra entuk. Lho, yen ngono kita wani karo dewa. Apa kita ora wedi lawan para Jawata? Nuwun sewu. Kula niku dadi wong ora ana sing tak wedeni. Ha? Bagong iki landhesane siji bener. Kula garis bawahi aku kuwi wong bener. Wis. Aja kok sampean. Wis. Krubuten para dewa ora bakal aku wedi. Kita bakal luwun banjut. Hah? Kita bakal luwun banjut. Banjut iki wae, Pak. Banjut iki dipateni. Arep dipateni kok? Iya. Kita uwun banjut uwun cemplungake ning kawah Candra Dimuka. Ora masalah. Gong, kawah Candra Dimuka iki nggone para wong-wong jahat. Lho, aku kan wis pantes mangkon ning kono. Aku kan ya wong jahat. Ngaten. Mboten apa-apa, nek sampeyan iso mateni kula, ning carane sapi mang jagal sik pukulan. Mang jagal sik. Nek kula wis iso apa jagal artok bleh sakarmu artok kleti sakarmu artok tungsing sakarmu. Neng Bagong iki menungsa. Tak mut sirahmu sisan. Ana wong lagi omongan tok ae ae. Engko nek njaluk lagu-lagu ki engko. Lah wis bengak-bengak ora. Sampun ae dhewe. Nek sampean aja ngasorke derajate bapakku ya ora trimo. Bagong kita wani hantan jalan sing tak wedeni apamu gong pancen bocah iki wis iki nek dadi apa-apa piye nek ngrasak cerewet iki sar dadi kok ndak ora gek metu-metu kok aja omong wae nek ditinggal omong ora metu-metu mulai bocah iki mulai iki maksudnya Bathara Guru gak metu njaba men nesu terus gelut terus apa perlune terus lakone diterus kok men ae kese kita wangi karo kadewatan sing kula wedani ngene pokoke Semar wong atuamu kudu basa kudu nyembah kawan ulun ulun paringi syarat ingin kok butuhake mboten nek kudu Semar basa karo sampean Semar kudu nyembah karo sampean kula ora entuk syarat ora apa-apa ning basa baline sampean ora menengke dewa daru jaya daru rawe andas malang kapundung kita wangi karo panjenengan sing tak wedani apamu. Ayo, ini papan yang terkati daya di kubur para dewa cembungan yang kawah Candra Dimuka siap ayo, orang bakal aku lagi rupa wani, jembar wani, lesani-lesani ayo.
apa ya Mir? Mula mula penyakitku kira mari-mari ngrasake Bagong. Lha kok dadi kowe wani karo Bathara Guru iki sing ngakon sapa? Ora ana sing ngakon. Lha kok wani wani? Aku wong nekat kok. Nek kowe nekat kowe ora entuk kayu dhewe baru Jaya Daru. Ora entuk ora masalah. Ngopo? Lah mau jare entuk sasmitane Bathara Guru. Pancen iya. Lah bapakmu wis bantu karo kowe kok kowe malah tumindak dhewe karepmu piye? Ora piye-piye. Lah terus aku kon piye? Ampo. Piye to cah iki aku mau bingung to cah iki. Bathara Guru piye, Gong? Wis rasa do kuwatir, rasa do bingung santai. Tak tandangane. Waduh. Dewa lho, Gong. Ya ngapa? Ya ngapa nek dewa? Dewa nek pakarti melek wajib diwaneni, Tru. Oh, nek cara aku ngono. Sapa wae sing lungguh ning apa jenenge papan sing dhuwur dhewe nek pancen salah wajib diwaneni. Ora usah kuwatir, Pak. Wis mati tak wujutane. Ngono ya. Wis men ngopo aku urip ya men doyak-oyak mendring kok. Esok 2000, sore 2000 boros ora jamak-jamak. Ayo kebangetan embere kok ya nyicil. Oh, orang yang kan yang kebutuhan liane terus. Ayo. Ya wis sak karepmu nek pancen kaya ngono. Nek kowe pancen wani tandang ngono, tandang ngono. Eh, nolo gareng aja ngewangi Petruk, aja ngewangi ndak kelepetan dedusan. Wis ben tak nonton kaya ngopo jogete anakku Bagong. Ora mung cangkeme tok sing ombo kuwar-kuwar. Ning kudu tekan tu mandange ya kudu nyata. Oke, oke, padake aku ki wong jireh. Padake aku wong kalahan. Wis Semar rasane ngendi iki? Kok rasane ngendi iki? Ya. Petruk rasane ngendi? Ya. Aku tak mangkat medhoke Bathara Guru. Ngati-ati lho, Gong. Bathara Guru kancane pirang-pirang. Ora masalah. Kancaku wis ngenteni nang angkringan pirang-pirang. Ketapke beres. Aku ki ora mung ijen rene padahal nggo karyawan rombos e. Bang, kamu mengijam aku. Orang aku yang rombongan. Dan ternyata aku dewa-dewa doh. Orang meneke dewa daru, jalan daru. Aku yang bakal nyokok nungguin para dewa. Ya, sekarang ngalir. Bisa, Tru? Ya. Ayo, Pak. Iya. Ya, sing hati-hati kono. Seneng aku ngundi adi. Ngomong apa ya? Radang. Parang ya, Pak? Iya, sing hati-hati. Wes, lenggak sing kepina. Aku mangkat aku. Apa ora sida? Aku perang kok atiku ora nyaman ya, Pak. Ora nyaman apa? Ketak kandhani, Pak. Gareng seneng karo bojoku. Apa iya? Wis sok WA aku sok menani kok. Napa reng? Ora kok. Ora ya kuwi wong tuwa senengane ya aneh-aneh ora. Ayo engko kesibukan kok, Tru. Kesibukan dengkulmu melocot ngono kok ya. Tolong dijagake ya, Pak. Eh, iya, iya, iya. Ya. Engko kowe dhewe seneng. Eh. Aduh, lapormu ra. Bojomu bisu kowe. Justru kowe malah ora nyuwara. Memang. Pon lan gasem sekeca ya, Pak. Aku tak mertu njaluk. Eh, yo sing ati-ati, Pak. Kok petoke aja kuwatir, Mek. Yeah.
pungkasan Yeka wisang geni moyo wisang geni moyo wisno pratinto wisang geni moyo wisno pratinto tanggung jawab halo diwa wis ting kleper neng parang pring apus papan padusunan go namu nek nganti nyempyok katen remaning para kawula ku tegese duka sing kurang tanggung jawab Tru aku wangi ya Tru iya kowe ora mentel karo patiku to ora nek aku lara kowe mesti sedih mesti adikku sing tak tresnani kok nek nganti tekaning pati mesti kowe rekoso dadak mendem aku to aku wangi ya siap Kowe rasane wangi ra apa-apa reng mergo kowe iki wonge cacat ta. Wis mripate kira tangane cekle sikile becik arep perang ya ora trampil yakin. Kana kowe mundur kana. Ya ora kowe ya adiku ya tak wangi rasa. Wong kowe iki nek mandeng ya ora medeni. Mandenge matamu malah gathuk dadi siji ireng-irenge. Rekoso wis to wis rasa. Ya semen nek kakane arep manggo ra apa-apa, Gong. Wah, wis jan. Kok nek kowe nganti cilik lara gedhe tekaning pati? Ah mesti kowe ora ikhlas. Ikhlas wae. Ora ikhlas ngopo ndek kakang ting mentalip ngono mbok modar ya men. Ayo wis. Ya wis. Ora ngewangi ra apa-apa. Malahane kepenak uripku. Tur. Truk. Truk. Piye iki apike? Harus ditataki. Oh, nek niat ya niat. Kuwi kepinginan iki gayane aja mung kandhek ning karep ning kekakno tekad. Mergo tekad kuwi poke karep. Nek wis nekat kuwi dasare wis wani unek-unek iki Bathara Guru kuwi nek cara aku wis sesuatu sing aneh lho, Gong. Ora ana wong sak jagat iki sing wani unek-unek iki Bathara Guru kuwi jaba ing kowe. Ha ta? Heeh. Saiki tandangi. Dewane oke, oke. Dewa kuwi oke banget. Bathara Indra, Bathara Dana, Bathara Kasina. Ora. Kuwi Warkop. Bathara Warkop beda. Bathara Indra, Bathara Brahma. Bathara Brahma iki Bathara Dewaning Geni. Wah iya, oke, oke ra masalah. Heeh. Kudu tok simpen sik carane piye ngalahke Bathara Indra iki piye? Glut. Heeh. Bathara Brahma. Bathara Brahma Dewaning Geni, maju kudu telesik awake. Ha iya. Kono ngetokke geni ora bakal temomo. Bathara Bayu. Weh, ana? Ana. Dewaning apa iki? Dewaning angin. Seblak angin kontal kuwi kudu piye carane menanggulangi supaya aja nganti kalah karo dewa-dewa kuwi. Menyang aku ning gurimu. Kuwi ajane gak aku ya, Mas. Ora, ora wis, aja kuwatir. Apa sing tak gayuh kelakon kowe ya mesti bakal ngrasake penak. Heeh. Aku ngempek kamukten, Le. Oke. Lara wong loro mati kowe dhewe ya, Gusike. Omonganmu iki sok ora penak. Lara wong loro mati wong loro. Siap. Petoke dewa-dewa. Ora gelem mundur gawe kisra, ora meneke dewa ndaru jaya ndaru. Aku ikhlas mati depani kampung halaman kuwi. Iya. Sian. Kowe anggere semene ngono kuwi aku seneng. Aku sing deg-degan. Harus wani muni kok ora aku dhewe. Mangkat yo. Yo, mangkat yo rasa kok karo Bang. Yo. Thank you.
kanggo dilamun katututan lamun mangsa prawira tiktoyo prawira tiktoyo Ranggono magawe oglarira wangwang. Oh. Sapa, Dro? Diwono, jenenge kowe biasane sok apal? Bathara Indra kita. Dewa sikile ora kambal mawon. Ora, ilmu hitam. Lho. Ilmu hitam iki kancane wanda iki, udu. Udu. Mancing kancane ra entuk kok entuk dhewe. Nganggo ilmu hitam kuwi omongane sapa kuwi? Takone, guys. Sampean sapa? Dewa? Lho. Takon marang ulun. Heeh. Ulun sapa? Lho. Ulun Sanghyang Bathara Indra. Oh, Sanghyang Bathara Indra dasar Pranyata Bagong dalem. Sapa sing wani karo Sanghyang Jatimurti? Ora ana. Lho. Kok ora ana pitu kok meneng to? Ora ana to, ora ana sing manut Jatimurti to. Iya ta? Embu, ora ana. Nek aku mangsuli omongane Bathara Guru pancen tak wangsuli. Nek aku wani karo Sang Hyang Jatimurti iki ora ana. Sopo sing wani karo Sang Hyang Manikmaya? Ora ana, kuwi ngarang meneh kuwi. Nek aku wani karo Bathara Guru pancen wani, nek karo Manikmaya aku ora wani. Gong, Manik Moyo ku ya Bathara Guru, Jatimurti ku ya Bathara Guru. Oh, satu orang toh? Satu orang. Wah, ya dimaaf. Ora ngerti aku. Aku sing wani. Bagong, Nun. Kowe ngerti ora? Ora. Ngerti. Ngerti, ora ngerti kowe. Yen Bathara Guru kuwi sembaning para titah. Lah kok dadi kowe wani? Ngene, Ndra. Lho. Buan iki kowe sidane ya gelut ndak tak basa-basanan ya, Truk. Engko nek kualan. Ora wae. Aku tau nguyuhi sareane ra kualat to. Manjen nekat tenan. Nek Bathara Guru pakartine apik, adil tumrap ing titahe. Aku ora masalah, aku ora arepane karo sapa-sapa. Cah cilik kae ya, Ndra, nek bener aku wedi. Nek grango kaya ngapa, nek salah aku ora wedi. Arep derajate sundul langit nek salah wajib tak benerke. Mergo iki suara rakyat, Ndra. Ngono. Dong apa itu? Embuh. Kok plek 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 plek. Tapi mumbul apa ora? Kok pleke akeh banget. Enggak mumbul-mumbul. Lho, ih kowe. Hah? Dadi aja dumeh Bathara Guru ki dewaning para dewa, terus ora ana sing maneni, terus ngendak gunaning jalma. Sapa-sapa kudu manut Bathara Guru, sapa-sapa kudu manut Bathara Guru. Apa Bathara Guru tidak boleh salah? Hah? Meng dijaluki Dewa Ndaru karo Jaya Ndaru, meng tanggo syarat. Lah kok Semar kon nyembah karo Bathara Guru anggape apa? Semari bapakku, Ndra. Semari wong tuaku. Nek ana menungsa sing arep ngendhak derajate bapakku, aku ora ikhlas. Aku ngewangi wong tuaku. Lho, malah wani karo aku. Aja kok kowe. Kowe iki anake Bathara Guru to? Iya. Anak nomor 4 to? Iya. Kowe kok ngerti? Menurut buku. Ngono kuwi nek sejarah aku ora ngerti wong lairmu iki, aku ora ngerti bidane sapa kok. Hah? Aja kok kowe bapakmu kena salah kudu tak benerke. Aku bapak kok nyembah, kok kon basa, kok kon tata krama, ora mungkin. Ora iso. Bapak iki tuwa bapak mangane Bathara Guru. Bathara Guru sing kudune basa karo bapak. Menggone unggah-ungguh iki Bathara Guru sing kudune nyembah karo bapak. Bapak wis gelem dadi titah, gelem dadi wong cilik, gelem dadi pamomong, ninggal kamukten kadewatan. Dipastrake Bathara Guru kok wis dadi wong cilik dadi pamomong kok isih kon nyembah karo Bathara Guru. Model apa kowe? Ayo gak omong-omongan. Piye meneng wae iki? Stay. Ora omong jan mentes.
Bathara Indra nganti meneng wae. Meneng wae nek terus ngampleng cilaka iki. Lu ngomong ning ora gek plek-plek malah ora apa-apa nek meneng wae terus dies ngono. Aku ora siap, Petro. Ono aku kok. Lho, terus ngopo? Lah aku ya lunga. Damu mripat. Ana ngopo? Aku tekan kiri kon bondo karo kowe. Kuwi apa bener Pak Kartine? Hah? Salah apa aku? Luput apa aku? Aku nyolong apa? Aku nglarani sapa? Kardi bondo kaya penjahat. Cacing tak kepidak menungso ngolet butuh males, Ndra. Bagong ki menungso duwe perasaan. Ana kowe areng nglarani karo aku nek iso bongo. Wani harap setawat dari awakmu. Ora minggat kene markaning patimu. Tiban nangane Petro. Sing nantang ki kowe. Kowe jare mau ngewangi. Ngewangi ning kowe sikik wong jenenge wangi iki sing kawogan temandang sik nek ra iso lagi tak ewangi. Kowe ning perang sik engko nek kira kalah aku maju. Ora ngono tembunge. Ya bareng saka tantangan mau. Saka sing endi? Saka sing kata-katane kowe muni lho wani aku ngono tak dene ngono gak seneng ndara gayeng wani aku sing tak dari matamu apa ku ki merkaring pati opang ha layane iki merkaring maju bocare sebabe weh nonton ora saka kadohan ra pati ketoke weh jiri kok nonton saka kadohan kok Bathara Indra ngantem sekilan ki ora kena kuwi jenenge aji lembu sekilan kuwi ngantem ora kena dewa goblok aku mbiyen duwe kuwi tak buang mergane wis ngrekoso aku tekan nomaro bojoku kuwi kaya wis kena kurang sekilane. Ngono-ngono iki kepiye ta iki? Sidane tak buang aji-ajiku. Satonjo. Ha iya. Aku di imuro dewa-dewa. Ning jarine bapak aku tau diceritani, Go. Critane apa? Dewa iki ndek pangapesan. Dewa iki derajate dhuwur sak dhuwure manungsa. Mula dewa iki ora kena digrayang nuwun sewu mestaka tekan dodo. Ini nek digrayang dodo mengisor kuwi iso. Mula jajalen ngantem aja nggon sirah aja nggon dodo, weteng padengkul. Iki nek omong kosong lho. Engko aku maju mula diajar ora. Nek nganti ora kena engko nembuh karo bapak. Pokoke kene medun. Kene medun. Wuhu, jos. Tenan tetep tak suntik yakin. Antem kon weteng diek dhek ndingkruk sesuntik tuk modar.
Aku arep karo dewa lara weteng maju. Ah, mati dening aku. Ngopo iki? Ayo ditutuke Mas yo. Diantem mestakane ingsun. Pecah siramu, pecah yo. Cah gleleng padake anak Semar dantem anake Bathara Guru kalah. Trimo ora dadi yung kusikek. No. Nah, lagi ngampet yo. Ora males kowe. Dianampo tenane sampean tak antem kok ora kena. Titah ora bakal kewagang sarto iso grayang dewa. Yakin? Yakin. Wis mantep kowe muni ngono. Wis. Apa tak anggap aku ora iso ngantem karo kowe? Yo. Yakin? Yakin iki opo? Dewa kok tak jak omong yakin ta. Memantapkan iki. Yo. Nganti iso ngantem aku bumi langit tangkep. Piye? Nganti iso ngantem karo aku bumi langit tangkep. Sambat legane atiku kowe. Waduh, untung mati aku. Kang Bathara Indra kena ngopo? Median ngantem kok ya milih. Mak cekluk. Larane ora jamak. Ora. Ora. Sapa iki? Ulun Bathara Brahma. Weh, dewaning geni. Ya, nyilirake, Mas. Wis. Aku ngomong kok udah terang degeni ini oke dan wah aku yang kurang ajar tenang dewa-dewa dodi aja tenang arah ngapa kowe ngewangi Bathara Indra ha ha ayo apa tak anggap aku ora iso ngantem para dewa sampio mungsuh aku kowe wiradal ngedapi-dapi temen wani karo aku sing tak wedeni apamu ulun diwaning geni ora wedi ora wedi ku paling mengetoke geni sak lumbung bantu ngono kae bubu aku nyemplung glumbang genimu ora ana gunane ayo muni yo sing dadi nyatane candhak aturke Bathara Guru nampa pidana weh candhak aturke Bathara dosen nampa pidana weh Idan aku musuh Bagong kok malah rasane ora kepenak to. Kuwi berarti arek kalah kowe. Mundur wae. Atimu ora menak to? Iya. Kalah kok yakin. Aja tok teruske kawirangan. Pecah sirahmu. Pecah sirahmu. Iso mecah sirahku. Ya mbok, pecah sing endi? Lah Indra mau dekok. Ila dalah. Mati sak iki margane pati mergane. Maleso. Maleso.
pati ya. Piye Gong? Dara Brahmane bajikur ngono. Kang apa? Tak inceng ndase. Heeh. Sepatune dunggahke. Aku nggajul kono kena sithik, anggon aku kena akeh. Mulas, mulas. Leren sik terus. Wah iya. Ora apa-apa. Golek kesteh. Heeh. Bareng kok golek kesteh barang ora. Tulung iki nek ora tau mbene weteng kula nantenan golekno es teh bayar ana sisan. Wah. Jang nekat ora jamak-jamak ora ngono. Yang ringgunera tambegan ngono wis mari. Mah. Ha, wetenge dlus-lus. Koyo ora ukuran kok gong iki. Penyakit piye kowe? Aku udah banget semua itu gong. Mbok rasa trewet tro. Rahasia kok diomong-omong ki wong akeh. Mula nek kowe mlayu mau kok surane pung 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 pung. Padake klontong sapi kok. Ya ora ya. Yes, Bathara Brahma kalah. Kowe iso menang karo Bathara Brahma. Ya ora gleleng kowe. Gleleng kok kowe. Maju meneh. Bar iki sapa? Ketoke ya Bathara Bayu ya ana, Bathara Yamadipati ya ana. Bathara Patuk. Patuk apa Patuk? Patuk Bathara Temburu. Kuwi enteng-enteng sing abot dhewe Bathara Yamadipati ngono nek. Semelangku nek kowe dijabut nyawane. Ngati-ati ya, Truk, ngematke sing tenanan. Yo. Nek nganti aku dijabut nyawane tututi lho, Truk. Yo, yo. Nek ora tututi aku mati tenan. Nek aku mati piye? Yo. Kowe ya sedih to? Ah, sedih. Aku adimu. Ah, yo. Mula tak awas-awasi saka kene. Nek kira-kira kowe Bathara Yamadipati arep njabut kowe, kowe praino ngati-ati lho, Gong. Heeh. Hei, Bagong aja mlayu regane. Mundura aja nganti wani karo dewa iki apa dipati ya oh sing jabuti nyawane titah ya pancen keporo nyoto ora gelem semingkrak jabut nyawa cemplungke kawah Candra di muka piye jabut nyawamu jabut tenan iso mati tenan oh wah gong saka cangkem tangile aku ngerti ya Madipati tangane kaya gegem apa terus tak rebut mbok wujute apa terus tak timlokke ning awakmu tangi gong baru nyawa kirek kowe ya gong
Waduh. Emoh. Mbah wis cilaka. Alhamdulillah bener kong nyawa dibati ini jebul gawa nyawa pirang-pirang masa? Kaya aku mau surep ya? Loh, kerasa tau gue? Kerasa enak gue emang kalau ini keliru nyawa kiri wah, siapa ini? Arti dodol tau? Urah ya arti dodol urah lu nyawa dibati sih ngoyak minggir aja arti apa? Jabut genti nyawa ini gong gong men pokoknya kok jabut genti amut darwe ada anak Semar iso jabut nyawa tau iso wae anggere mlebu nggawa arit ra kekrek iki kabeh cahe dan ora balik ke gong ra tangu lho arjimu piye nyawa kok dingu saake aduh aduh wah cahe dan ada menu iso iso jabut nyawa iso wae aku boleh non jabut aku kadang kadang orang tak jabut itu dewe orang duduk di ngonoknya gue kejengkit kayak panis ya gue nak nganu sok aleman ya iya bagong ayo balik iya sepatunya ukuran pira gue enam cukup tinggal lho tinggal lo tak ajar iya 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 wah lahitan diberedeli nyo ayo wih kan apa jenis bus kape wah cuma hanya rombongan lurik ayo jalan kene iya wah lahwis nyo nah ini tambah nih lho apa ini silet lho gue ngapa? Gue dikerak jenggot ini loh ben ngapa? Ngino wak jenggot ngino ini wadus ben mana lo ya men bagi seneng ada kok seneng ada eh sana mereka no ya gila ya eh balik no memangnya ajar deh wah aku tak mulai bakong wah tokan ginarawang sit pindho kumbang pindho kumbang ngangat saping tawang susah angin ngending gone yang kali hinggang kung peksimi perlu ngungkuli langit mas tu nomor si jam sekarang bawun lagi andu poro temen yang atasnya mung derajat ing pono kawan iso ngora arek karo barisan ing poro diyo Bagong Petruk nolo garing kita ora gelem mundur kita ora gelem masrahake lawan diri kita ulun bondo ulun boyong marang kayuwangan yen perlu wong atuh kita ojo takon dosa padukuan tak tamani cestri sulo ora kobong wong sak padukuan aja dundang manik moyo keparat
koten prayet moho semuriris semuriris eko balik titi yoni konto yoni trisonyo purnomo sasi oh. Manik moyo lah kok ngeligo pusoko kadiwaten Kakang Semar sampun boten wonten raos sabar malih wonten manahipun ingkang rayipun Manik Maya dinten sak mangke Kakang Semar keparing maringaken dhateng Atmaja panjenengan Bagong napa boten menawi boten kula mentala bumi angus padukan pring apus mriki Kakang Semar sabar to ora kaya ngono kuwi lah kok dadi kowe nuruti karo karepe Bagong Bagong kuwi wong sogal srogol Bagong wong kebak sembrono. Nek tok tanduki malah kowe engko kewirangan dhewe lah rak tenan to. Ah, dewa-dewa kalah musuh anakku Bagong mergo nggomu nuruti karo mubal babaling nepsu. Ingin mbok ora iso mbok peperwekasan gawe wirangmu dhewe. Kula sampun mboten peduli. Bagong mboten panjenengan pasrahaken. Kula ingkang badhe damel bumi angus padukaning pringapus. Weh, lah dalah, wis. Wis iki men durus bapak. Ora usah nesu manut karo bapak. Nek ora manut ndak malah ora kakon. Aku mangkel kok kaya lanang-lanang dhewe. Bathara guru kok dumet tangane papat. Ayo, gelut karo aku ning tanganmu loro wae. Lho. Tanganmu loro wae piye wong tangane wis papat kok. Wis, kowe ora usah melu-melu ben bapak. Men bapak go men bapak. Terus saiki karepmu piye? Kula nyuwun Bagong badhe kula cemplungaken kawah Candra Dimuka. Weh, lha aku ki wong tuane. Nek Bagong cilik lara gedhe tekaning pati, aku sing ora entuk. Aku sing ora trima. Lajeng panjenengan Kakang Semar kados pundi? Dewa Ndaru Jaya Ndaru mbok wenake Bagong apa ora? Bagong sampun wani kaliyan kula. Mboten badhe kula paringaken nadyan kanthi syarat srana menapa kemawon mboten badhe kula paringaken. Kowe kondhuwa. Saiki kowe kondhuwa. Syarate apa wae bakal tak turuti. Aku mesti saguh minangkani syarat ingkang mbok aturke kelawan aku Manik Maya. Tan samar pamoring sukma sinukmaya. Sinumaya winaya wing asepi sumimpen telenging kalbu. Menawi Kakang Semar dawuh mekaten kula badhe ngaturaken syarat srana. Syarate apa? Gandeng Bagong sampun wantun kalian kula. Tegesipun Bagong sampun wantun dhateng paosipun kadewatan. Wantun dhateng panguwasa ingkang rayipun Manik Maya. Terus dosane Bagong aku sing nyandang, lupute Bagong aku sing nebus. Ora apa-apa kowe kondho. Menawi Kakang Semar mboten ngeparengaken Bagong kula biyen dhateng kayuwangan sak menika ngaten kemawon. Kakang Semar dados lintunipun. Ijole piye? Kakang Semar kula boyong dhateng kayuwangan. Sawise tekan kayangan menika purbawasa wonten astanipun ingkang rayipun Manik Maya. Wonten ing kayangan sak mangke Kakang Semar dados lintunipun Bagong nampi widono saking rayipun Jatimurti. Sagah napa mboten? Alakonane. Aja dadi jale Bagong. Aja, Pak. Aku ora ikhlas nek bapak munggah ning kayangan dipidana karo Bathara Guru. Ora apa-apa, Tru. Nang rasa nangis iki bapak sing tenanan ki ngono kuwi. Supaya kowe iki apa mendhe gegayuhan, terus lakone kaya sing tak lakoni ini bapak mesti yo ngikhlaske sing jeneng wong tua netepi tetembungan anak pola bapak kepradah. Kuwi ngono kuwi ya Pak ya. Wis usah, ora masalah. Bapak iki wis tuwa iki lakune nang ndi meneh to? Kejaba ora mung mati to. Saiki ya mati, sesuk ya mati, ora masalah.
tapuk sepatu cangkemmu kowe. Anak kok kaya ngono. Wis bareng ora apa-apa. Bagong ki omongane bener. Aku urip ya wis pirang-pirang abad suwene nganti tekan kaya ngene kok urung ana tanda-tanda aku tekaning pati. Lah iki malah sing arep mateni aku dewaning para dewa ki rak padha karo bapakmu ki disuwargake. Ngandelok ra. Bapak wis ikhlas kok do nangisi ngopo? Ya meng ngene wae bapak ki sadurunge mati kon ngetokke sertifikat iki cacahe pira? Suwe. Kok dupak raimu ra. Weh, ngono lho, Tru. Kan adil, adil dengan pemacat. Wong kok sing diarep-arep kok warisan ora. Aja, Pak. Aku duwe sertifikat telu, ngandel ora. Didom sik, Pak, gek mati ora masalah. Bagus pancen setan tenan kok. Aja, Pak, emok, Pak. Ora apa-apa aku tak melu Bathara Guru aku ora piye-piye. Aja. Nek bapak menteng kayangan, nek bapak munggah ning kayangan aku ya tak ngetokke nek dadi dulure tuwa Bagong. Bagong tak labuhane. Pukulan kula ya digawa teng kayangan dipateni kula ya grem pukulan. Aja, Reng. Wis tro, aku ya wis tuwa, umurku ya wis pirang-pirang. Wong urip pilakune nang ndi neng? Kejaba mau mati, bapak mati aku ya tak mati. Wis kira sampe melu-melu. Aku ora mentolo karo kowe. Aku ora mentolo karo bapak, ya ora mentolo karo kowe, Reng. Nek bapak arep dipidana karo Bathara Guru, kok ya arep dipidana karo Bathara Guru. Kulon kula mboten kanton kula ya melu teng kayangan mang pidana sinten kula. Tru. Bagong kok ora nangisi awake dhewe ya. Uteke buntul telek kok. Wis blas ora ndek perasaan apa-apa, Gong. Iki wong telu iki dong labuhi karo kowe. Terserah. Aku kan nang njaluk. Kowe ora pengen melu nang kayangan, Gong. Ngene lho, carane mikir kowe iki do goblok kabeh. Nek aku melu nang kayangan, berarti turune Semar Cures. Sing arep nampa warisan sapa? Semar ben mati, Gareng ben mati, kowe mati. Aku sing kaya raya. Cangkem kok kaya ngono. Hei aku nang omah wae. Nek nganti aku kok gagal gegayuhanku mbangun iki, sapa sing dicucu? Wis, nek pancen do ikhlas mbelani aku ora masalah. Aku matur nuwun ya, Reng. Matur nuwun ya, Truk. Matur nuwun ya, Pak. Wis do mbelani karo aku. Pun mulun gak digawari. Pun mboten sadar takon nang cemplung kawah blung modar kabeh pun. Iya, aku ngene iki nglabuhi kowe lho, Gong. Aku ya ngerti kok, wis tenang. Engko tak tulis nang tembok omahku. Pahlawanku 1 Semar, 2 Gareng, 3 Petruk. Pahlawanku. Dilukis. Wah, angel, angel lukis matamu iki lho, Reng. Setan tenang rata tenang. Kakang Semar. Piye? Panjenengan sampun ikhlas. Ora ikhlas sebab apa? Apa mung mati kok ora ikhlas. Mati kuwi sangkane dhewe-dhewe. Upama sangkanku saka kowe ya wis tak terima-terimake. Mula garing ikhlas. Mboten ikhlas napa? Bapak ora ana kok kula kene urip-urip anjing sambat sebut karo sapa? Petruk ya ikhlas. Mboten ikhlas pun. Pun mang beto kula telu-telune teng kayangan. Ganti sule Bagong sawise Semar Gareng lan Petruk ulun cemplung aku ning kawah Condro Dimuka ulun bakal maringi Dewantara lan Jayandaru lawan Bagong Semar Badralaya.
semono ke tresnane mas-mas kuro bapak ara kok nganti wis ngiklasake nyawane cemplungke nang kawah mung badune aku ben entuk Jaya Ndaru karo Dewa Ndaru. Kok sepi ya suwe-suwe. Ora ana sing takjak omongan, ora ana sing takjak geguyon. Monggo aku nek tangi turuhi ora raope langsung ketemu gareng terus do ngopi wong loro. Rake tang pahit. Terus udit-uditan rake tang tegesan. Ning sing penting ra iso ngulir budi ngasah kadewasan karo kakang Petra ya ora ana. Monggo Semar iki janjane aku tresno tenan karo kowe lho, Pak. Kowe mesti ngekei ngemu-ngemu karo aku arep pameng lumrah ngemu nek wong cilik-cilik nang iso digawe urip. Aku mau kok ya ora melu to, Jan. Terus apa sih arep bantu karo aku wis iki nek aku mlayu nang ndara-ndara Pandhawa. Matur ndara Puntar Dewa. Matur ndara Puntar Dewa. Iya piye, Bapak? Bapak kali gareng kali Petro digawa teng kayangan. Lho kena ngopo? Belani kali kula. Lek ajeng dicemplungke teng kawah. Lho kok kowe ora? Kula mboten melu. Menungso apa kuwi Werkudara geceken sirahe? Wah, iya. Dias. Modar aku. Iki nek lapor nang Ngamarta, upama aku mlayu nang Darawati. Matur sinuwun Kresna, langsung ana ngadilen wae. Ana sasmintane nang jagat wasane Ngombatara. Ana apa wae kowe? Wong kowe tawang-tawang tangis. Matur Ndara Kresna, Bapak Semar kali galeng kali Petra digawa teng kayangan. Lho. Sebabe apa? Sebabe mbelani kali kula. Lah kok kowe ora mati? Nggih, wong baterane tesih wutuh. Wala dalan sencaki larakan. Sedika kita kena wutuh. Entah mati meneh. Neng ndi ya iki? Polsek kowe apa ya? Lapor, Pak Polisi ada kematian. Di mana TKP? Di Kayangan. Nah, mumet polisi lari nang Kayangan. Gimana sampai di sana? Patroli nggak bisa sampai sana. Sudah terserah, kamu urus sendiri. Wes rampung. Siapa ya? Sowan Prabu Dasamuka wae, Pak ya. Prabu Dasamuka iki kejeme ra jamak-jamak. Munteng wae dipateni. Jane gantran. Wes tilaka iki wes. Weh. Oh iya, Ding. Bapak iki sing ndek sedulur. Ngendikane para sing do ngerti iki, bapak iki mbiyen lahir ndok. Kok bapak to? Sang Hyang Tunggal iki nglairke ndok. Terus kuningane dadi Sang Hyang Guru, kulite dadi Watogok, teleke dadi Semar. Putihe telek putihnya dadi Semar. Weh. Ndok putihnya, Ding. Nah, weh, wok. Wetegok. Aku sing rawuh, wok. Wok, aku njaluk tulung ya, wok. Bapak digawa nang kayangan. Nek si Wetegok ora iso nulungi bapak tak jembarke cangkemmu, wok. Wok. Omahe Togok ngendi ya? GPS Togok. Oke, Oh iya. Oke. 18 menit saka kene. Ah, parani tenan. Mm.
mikunjang kancing langit kelap-lapaton lur kinjang ing riseng mawe gandrung Janaka ngono kok Arjuna kena ngapa kita satriya kok sangu watu Mamit pasang kaliman tabi tinebina iki lho duni maling tang tuang pulun kuwi ning nayapun Janaka ngabiyanto ngersa maduka wangadi pukulun ya Arjuna saka ngendi Janaka saking sregin wah mbok diaru ra kowe kok ora tumindak elek mesti ya Janaka kaya ngono iki Janaka model ngendi Bodhara Arja sak prapta kita ngiring sambikala tansah cinaket ing panguwasaning Gusti Pukulun kowe ora nyambung apa sebabe kita sowan Pukulun mungkin dados ngawuningan ulang kepengker Pukulun dereng nyambayar kekirangan Kakang Rodo menika pripun? Ah kula sumanggaken, ampun caturan kali kula. Janaka kok ta Janaka kok dep kolektor iki ora ngendi. Sasi wingi ora mbayar dengkule atos kuwi ora. Pukulun Arjuna kepiye? Mekaten nggih. Nggih. Apa sing dadi sebabe Janaka kita munggah ning kayangan? Sepisan kula nyaosaken sembah pangabekti kula konjem. Ing Bantala Pukulun ya ulun tampa ndungkap angka kalih Pukulun iya Janaka kula madosi panakawan kula sapa setunggal Kakang Semar kalih Kakang Garing tiga Kakang Petruk kok Kakang kabeh iki piye iki ngendikanipun para kadang-kadang pedagang angkringan Nyuwun sami mirsani dhateng lelampahanipun ringgit Purwasdarunatas nuwun kulun. Kakang Semar nula gareng kalian Petruk menika dipun beto wonten ing kayangan Suralebaya. Menapa nggih? Kalresan mekaten kulun. Kakang Rada. Menapi? Janaka nanjihaken dhateng pun panakawan. Ah monggo, mau dasare Janaka sing duwe panakawan iki Janaka. Nek njenengan dak sia dateng para panakawan sing duwe mesti ora trima mesti goleki. Lah iki paring dawuh kemawon. Pripun lakon sing sejatine ora sanggah dak ditutup-tutupi nek pancen wis wani nanggung perkarane ya kudu wani bloko. Arjuna Pukulun badhe tindak pundi kok arepipun muni maknut-nut. Janaka kok ngrungokke arep barang ki ben lho. Wonten pundi Pukulun? Ya Janaka uwun prasaja kelawan jeneng kita. Mekaten Pukulun. Sinten Kang? Ah mboten kula mboten. Yanto Semar Garing lan Petruk mapan ana ing kayangan. Samangga wonten pundi Pukulun? Kula sanget kangen kalian Kakang Semar. Kakang Semar ulun papan aku neng pinggiring kawah Candra Dimuka aduh Pukulun menawi kecemplung kados pundi Pukulun pancen sejatine niat ulun bakal nyemplungake Kakang Semar Garing lan Petruk ana ing kawah sebabipun menapa Pukulun sebab Kakang Semar wani lan panjenengan ulun lho kok mekaten Pukulun menapa dipun mboten dipun talisih ing langkung permati menapa lepatipun Kakang Semar Pukulun menawi Kakang Semar berjar kula mboten terima Pukulun menawi Kakang Semar jeneng mergenayu kula mboten narimaken Pukulun iki kok suarane Janaka suwe-suwe kaya ndower ta iki balang ngora kok kaya tuk edan berarti Pukulun ora ta ya Janaka kok berarti barang
pukulun badhe mejahi Kakang Semar gareng kalih Petro. Iya pancen mengguno. Kuwi lha. Menawi ngaten dipun kepanangaken kula nesu pukulun. Nesu kok dadak laporan. Janaka nek panjenengan nesu ora trima ora apa-apa, nggih wong Betara Guru ya lupa tenan kok. Iblis lanang kuku karepe. Wah, iki jatuh kok malang kerik kaya Werkudara. Pukulan Betara Guru wis ora pantes dadi guru nang kayangan. Pukulan Betara Guru pakartine sak ngisoring dlamakan. Titah ora luput ora kleru. Teko artok cemrungake nang kawah candra di muka. Aku ora nrimakake pukulan sampean ora mbalekke Kakang Semar gareng Petro ana ing jagat donya. Aku ora trima, aku ngamuk ning kayangan Arjuna. Arjuna. Apa? Apa? Kita wani karo ulun, sing tak wedeni apamu? Wong cayane. Kakang Narada. Lho kok Kakang anu, Pukulun Narada. Ampun tumut-tumut perkara niki, Pukulun Narada. Kakang Narada, nadyan Arjuna mboten kenging guntur geni guntur angin. Kula dawahi cestri sula mesti lebur tanpa pantan poda. Monggo, monggo. Arjuna, kula wonten dawuh pukul. Tak tibani ces trisula. Lakon sirna margolayu. Kula trinamaken pukul kula mboten badhe ajeng kaliyan cestri amin trisula. Trisula pukul mati dening ulun keparat. Bani cestri sula ora temomo klepat lunga saka kayangan. Pukulun panjenengan sinten? Ulun Betara Narada. Pun Narada. Ya. Kok kaya jog-jog dengkulmu mlacak. Diwae padake kaya teko ora. Iki sapa to janjane? Pukulun kula ingkang abdi ingkang wayahipun Janaka. Janaka? Nggih, Permadi. Permadi. Wilikitri. Wilikitri. Kumbang ali-ali. Kumbang ali-ali. Kumbang madu dan racun. Iki ketok enek. Delok suarane iki ya. Aku jane ora panglene ngarep bedhek kok wedi. Kowe iki jane sapa to? Pukulun kula ingkang wayah pun Janaka. Janaka iki bojone pira coba? Kadah pukulun. Sing didhep ning Madukara pira? Yayi Sendrobo Sembadra, Sembadra Si Kandi. Sri Kandi, Sri Kandi pukulun. Manuhoro Larasati, Laras Pelok, Laras Lindro. Kok kaya gamelan ora edan. Iki bagang ta iki? Pukulun, sanes kula pun jalak. Hei, ora usah datang aku sih, bagang ta iki? Pukulun Bagang tuh, pukulun sampun kados mekaten. Orang aku yang bagang nak kau. Ah, gua ajol sih sanwe. Kena kira ngamper tau mangor kosai. Turun dulu. Lalu entok sandangan lagi sekarang nanti. Kulopiam mbak mboten mangertos pukulun. Mergi kulo tipun tanto sisi wotomi takak takak. Dan ini ben, menunggu ini orang itu tidak Betara Guru, orang kapok pukulun piye wong ngatua kita ulun wontekan wong ngatua kula wonten pundi Semar gareng karo Petro. Ini pukulun dibonton yang pinggirin kawah. Waduh Kakang Semar, Kakang Semar
aja kuatir kakang, aku ingkang bakal mitulungi kalan kowe kakang. Narikane, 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 ora gajek gajek kendang.